Teko guyangan. Ayo diaturke. Sayang titip rogoku titip rasa tresnaku seneng iki mong kowe sing ngerti dadi yo kanca ceritaku sepanjang Piye Mas? Arep nambahin Mas, lebokno kotak amal Mas. Mbok kuwi ini tak kekno. Nah, tak kekno wis to. Jupuk nganggo lambe ya Mas. Nah, kene lho. Nah. Yo, Manggolone situ rambut sabar iki piye? Ayo manggolone iki tok. Manggolone iki tok sabar. Hup. Oke, terima kasih. Terima kasih. Ya, matur nuwun.